tepakina bisa alepan kaputra dan ngabdi oleh makaroy utawi kruwani kinutut sebutik caritani ingin nalikanipun sadoloko dijalani duka maneng urai pun saking ngelipin sehingga paraptahing wafat mangkang ngocap maisal yang musonitikan kekasih Abdul Fadl putani masoleh aneka soleh buka sono dening sapi jadi angan tiga puluh empat hari disunikan melangkang kawang dan lanangkan putra Zatul Qadir jalani dukoir singkat